ngudi rezeki. Salam pambuka. Keluarga besar saking Pondok Gede ya. Bukan
Jogonen. Spesialnya untuk tamu undangan yang request titip Trisno dan nanti diaturkan juga Lintang Asmoro. Kita yang masih keluarga Ibu Nola ini. Nuan Sastra Genat ya. Bisa luluh ke hatiku Rino wangi ora bisa turu mung kelingan rama kemuyumu Cerah Foto Production luar biasa kita ini. Aku rakelingan Mbak Titi. Susah. Trisno iki tak titip Trisno mau Mas aku dititipi aku Mbak Santika. Apa awake dhewe arek nang ngarep Mbak? Ya ngucapke selamat wae nduk ya. Tadi Mas Bagus sudah mengucapkan belum Mbak? Sampun nggih. Sama wae ya Mas Agung dan Mbak Santika. Kaken-kaken ini tenan pokoke nggih sehidup semati, sukses dunia akhirat. Dadi imam sing apik kanggo ponak aku, adik Santika. Aja kaya wis ora sida. Ndak enak sing rumangsa. Ayo yang punya titip Trisno mungkin derek joget ora apa-apa. Pamuji rezeki makarya sesuai audio tempo payu ugi didukung kalih wah yang luar biasa yang cerah-cerah deh Cerah Foto Production. Saya bisa luluh ke hatiku Rino wangi ora bisa turu yen kelingan rama kemuyumu Sugeng Mas Atep dan juga Mas Tri. Trisno iki tak titipke jagan nembak nganti selawase Trisno iki ora bisa ilang
Hae Mbak Titi. Sabar. Hae iki ana ya ora apa-apa, ana tambahane Lintang Asmara. Iki ketoke anu kok Mas Bagus. Sing njaluk ki ya keluargane kula dhewe. Ya disarati ra apa-apa. Mau disarati kanggo Mas Bagus karo Pepi. Oh, berarti iki sopone jenenge sing duwe campur sari ini Ibu Nola. Nggih diteruske. Alhamdulillah, matur mbak nuwun, Mbak Dian. Pamujiku Mangga. Baksa Pak Jaya. Oh iya. Jaluk mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng asik. Kami ucapkan selamat datang untuk segenap para tamu dengan bapak-bapak ibu-ibu semua yang sudah ikut memberikan doa restu kepada keluarga besar keluarga agung Ibu Sugeng Rahayu Ningsih. Masih bersama Pak Yoyo. Esok awan ning omah wis ora krasa
sawang manis